أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لابتغاء مرضات الله ولتحصيل مقاصدنا لطلب السلام والبركة والمعونة في الدين والدنيا والآخرة بشفاعة رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين ثم إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا وحبيبنا شفيعنا وقرة أعيننا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح آله وصحبه وأزواجه وأولاده وذريته وأهل بيته أجمعين شيء لله لنا ولهم الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير ثم إلى حضرة نبينا بليا بن ملكان بن غالب بن الفخشة بن شام بن الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم إلى حضرة سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره العزيز سلطان الأولياء سيدنا الشيخ حسن اليسد قدس الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. إلى حضرة مصنف هذا الكتاب تفسير جلالين ونفعنا به بعلومه في الدارين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Azan ila hadrati Syekhina Simbah Kiai Munawir bin Abdullah Rasul Simbah Kiai Ali Maksum bin Maksum wa Simbah Kiai Abdul Hamid Pasuruan wa Simbah Kiai Mansur bin Holil wa Simbah Kiai Hasan Bisri bin Fanani wa Simbah Kiai Ali Zain bin Sanusi wa Simbah Kiai Mahfud Ali Tajul Arifin wa Simbah Kiai Ahmad Syekh bin Abad Tajul Arifin wa masyayihihim wa masyayihim wa usulihim wa furu'ihim wa ilayna al-hadirina ma'hum ajma'in syai'un lillahi lana wa lahumul fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli waliwalidayya walil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Zalikal kitabu la raiba fih hudzal lil muttaqin alladzin, ya kan? Zalikal kitabu la raiba fih hudzal lil muttaqin alladzin. Diwaca ping 7. Diwaca ping 7 wonten Latifatur Ruh. Latifatur Ruh ngerti ra? Latifatur Ruh dua jari di bawah susu sebelah kanan makome Nabi Ibrahim. Dadi ruh mapane nang titik kene ati. Latifatur Ruh dadi diwaca ning kono ping 7. Bismillahirrahmanirrahim. Zalikal kitabu la raiba fih hudzal lil muttaqin alladzin hudzal lil muttaqin. Zalika utawi ikilah kitab Quran. Zalika utawi ikilah kitab Quran ai hadzal kitabu tegese ikilah kitab Quran. Sifate kitab Quran allazi kitab Quran silailadzi yaqra'uhu kang bakal maca ing kitab Quran
utawa kang lagi maca ing kitab Quran sapa Muhammadun Kanjeng Nabi Muhammad. Silaladzi yaqra'uhu kang lagi maca ing kitab Quran sapa Muhammadun Kanjeng Nabi Muhammad. Hubare sim isarah zalika iku la roiba ora ana mamang iku maujud ae syaka tegese mamang utawa ragu nanti oleh mamang utawa ragu fihi ing dalem lafal lan isine kitab Quran. Dadi kitab Quran ayat per ayat diwaca diresapi diulang-ulang. Misal wirid tiap bar salat duhur maca alif lam mim ping 7 asar zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin ping 7 terus wiridan. Mula kae urutan wiridan para ulama oleh jelasake wirid sak sawise salat ke istighfar astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Terus astaghfirullahaladzim liwal walidayya wali jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya astagfirullah istighfar nggo dhewe, istighfar nggo wong tuane, sedulur muslim muslimat. Ke diwaca astaghfirullahaladzim liwali walidayya wali huquqil wajibati alayya wali jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Terus la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Terus sayyidul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani ila akhirih. Terus Allahumma anta salam bari Fatihah terus alif terus ayat kursi. Lah kowe sebenarnya wirid bar salat kowe wis mencakup setelah kita melakukan sholat fardu wiridan ya termasuk maca Quran senajan sing diwaca mung Fatihah karo ayat kursi. Luwih-luwih sing apik ya ayat per ayat diulangi terus ana sing ping 100 ana sing ping 17. Wiset kula le ngaji niku oleh ngapal Quran wirid nggo wiridan misal seayat dibaleni ping 17 ana sing ping 100 terus aja pindah nek urung diwirid. Zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin diulangi ping 17 terus zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Terus engko magrib alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Terus ping 17 umume ping 7 ping 17 ping 33 atau ping 100 ayat setiap hari harus tikrorul ayat Quran takror mengulang-ulang ayat Quran senajan sak ayat. Nek ora tidak bisa berkomunikasi, adanya keraguan, padahal ayat Quran itu tidak ada keraguan. La roiba. Bismillahirrahmanirrahim. Iku la roiba ora ono mamang iku maujud aisyakun tegese mamang utawa ragu nangdi oleh mamang utawa ragu fihi ing dalem lafaz lan isine kitab Quran. Tadi lafale isine tidak diragukan. Aja pisan-pisan meragukan ayat Quran. Kadar maca lah kadar Quran wis biasa wis tahu maca bismillah Fatihah
karena sering diulang-ulang dikira biasa saja. Padahal mandine donga terijabai doa karena kita melupakan seolah-olah hal kebutuhan biasa, istiqomah terus-terusan nganti lali berapa waktune ning diwaca terus kowe dadi mandine donga. Misal terus ndherus Quran karena kebutuhan butuh nggo dhewe ning hajate kabeh disembadani. Fihi ing dalem kitab Quran annahu temen satuhune kitab Quran iku min indillahi saking ngarsane Gusti Allah. Wis kalame Gusti Allah. Berarti kula lan jenengan le maca Quran le deres wujud komunikasi utawa omong-omongan karo Gusti Allah. Artine Gusti Allah ngendika ngoten iki, lakone kula hamilul Quran le nggawa ayat Quran sing tenanan, hukume Gusti Allah, perintahe larangane dilakoni. Wa jumlatun nafiyyi utawi jumlah kang bangsa nafi iku zalika lafal zalika wal isyaratu utawi isim isyarah bihi kelawan lafal zalika iku li ta'zimi krana faedah ngagungake, krana qaidah ngagungake. Dadi iki lho kitab Quran, ora hadzal kitabu ning zalika, karena faedah mengagungkan. Rumangsa nang ngarepe ning basane adoh ngono. Kae zalika kan itu, padahal hadza bisa ini, tapi kok maknane itu lho. Perkara sing cedhek ning dadi maknane dibarataken adoh. Adoh mergo ora ngerti, ra dicekel, ning nek dicekel rumangsane ra adoh. Saiki apapun kalau dimiliki ya dadi cedhek. Ini ayat Quran harus dimiliki, harus ditanam dalam hati. Zalika lafaz zalika wal isyaratu tawi isim isyarah bi kelan lafaz zalika iku li ta'zimi krana qaidah utawa faedah ngagungake. Hudan, nah, hudan tur iku dadi pituduh. Ya lafal hudan huwa utawi lafal hudan iku khobarun, iku khobarun sani, dadi khobar kang kaping pindho. Aihatin tegese pira-pira kang nuduhake lil muttaqina maring pira-pira wong kang padha wedi kabeh. Aisha irina tegese pira-pira wong kang dadi wedi kabeh. Aisha irina tegese pira-pira wong kang dadi wedi kabeh. Dadi ila taqwa maring nglakoni penggawe takwa. Dadi ayat Quran, kitab Quran iso dadi pituduh merga kula lan jenengan gelem nglakoni takwa, gelem nglakoni perintah Gusti Allah lan ngedohi larangane. Iki ya dadi pituduh. Tapi nek maca Quran ora ngreksa, ora anut dawuh Gusti Allah, sifat iri, dengki, terus riya, sombong tidak dihilangkan dari diri kita, ya enggak bakalan jadi petunjuk, malah jadi mantra, jadi nggo agul-agulan, sarana mencari uang. Suarane apik, apalane akeh, oleh terus ngremimil, semaan kono kene diamplopi lagi. Padahal ayat Quran bukan untuk mencari uang, bukan untuk hidup karena materi, tapi yo nggo ngerteni hukume Gusti Allah njur dilakoni kanthi ati sing ikhlas. Nah, atine ra ikhlas ora iso ngamal Quran. Malah anane sombong, ujare aku hafid, jare aku gampang le ngaji. Nglakoni penggawe takwa kuwi mau biimtisalil awamiri kelawan umpamane manut pira-pira perintahe Gusti Allah.
manut dawuh Gusti Allah, nglakoni wajibe dilakoni, sunate dilakoni, ora ya ora dadi wastina bin nawahiyi, lan ngedoi pira-pira larangane Gusti Allah. Larangane apa akeh, ngilate apa uli takwa. Sebab apa sih kita takwa? Nggo ngapa? Buat apa kita bertakwa? Littifaqihim, liittiqaihim, krana uliye wedi muttaqin utawa wong kang padha takwa, wedi bidalikan nari kelawan mengkono-mengkono panase geni neraka. Berarti Syekh Jalaluddin pengarang atau penganggit kitab tafsir Jalalain, Jalaluddin Asyuyuti kalau Jalaluddin Al-Mahali, kula lanjenan leng lampahi dawuhe Gusti Allah oleh gelem mlaku mergo wedi panase geni neraka, ya ora masalah. Mergo wedi anane geni neraka, njur gelem temandang salat, terus temandang ibadah, kuwi ora masalah, tidak dimasalahkan. Karena takut dengan neraka, ya ora masalah. Miturut Syekh Jalaluddin Asyuyuti atau Jalaluddin Al-Mahali, ora apa-apa tahapan dasare wong sing awam nglakoni perintah utawa ngedoi larangane Gusti Allah krana wedi neraka, kuwi enggak masalah. Mangke kan ningkat-ningkat niki ayat pertama jelasake penggawe takwa kuwi mergo wedi karo panase geni neraka. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Zalikal kitabu la raiba fihi hudzal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Iki ayat rupane nggih muttaqin wong sing lakoni takwa ki sapa? Rupane wong kang padha nglakoni penggawe takwa kuwi mau alladzina, ya wong akeh. Alladzina sifate muttaqin alladzina, dadi muttaqin alladzin dadi sifate wong kang padha nglakoni penggawe takwa kuwi mau alladzina, ya wong akeh. Alladzina wong akeh. Silalladzina yu'minuna kang padha iman sapa alladzina, iman bil ghaibi kelawan perkara kang ghaib. Nah iki perkara sing ghaib napa? Sifate muttaqin allazi wong, allazina wong akeh. Silalladzina allazina wong akeh. Isim mausul tumiba sawuse isim makrifat muttaqin saged dados badal ugi. Dadi maksude alladzina kuwi ya iso dadi badal, iso dadi sifat naat. Alladzina wong akeh, silalladzina yu'minuna kang padha ngestokake sapa alladzina. Yusaddiquna tegese padha ngestokake sapa alladzina. Bismillahirrahmanirrahim. Rupane utawa sifate muttaqin alladzina wong akeh. Selladzina yu'minuna kang padha ngestokake sapa alladzina. Yusaddiquna tegese padha ngestokake sapa alladzina. Iman utawa ngestokake bil ghaibi kelawan barang kang samar utawa ghaib. Bima tegese kelawan barang, bima kelawan barang.
Bima tegese kelawan barang silai makhoba kang samar apa wama nganhum ando saking alladzina. Bayane makhoba buktine perkara sing samar kuwi ya apa? Minal ba'si nyatane tangi saking kubur. Dadi alam gaib kuwi bisa dijangkau setelah nyawa kita keluar utawa sause mati. Kuwi ya alam gaib, ora kok weruh jin kuwi barang gaib udu. Bangsa jin kuwi ya udu bangsa sing gaib. Weruh jin, weruh medhi ngono kuwi makhluk gaib bukan. Sing jenenge alam gaib kuwi alam bisa dijangkau karena nyawa kita keluar ya sause mati, tandane minal ba'si nyatane tangi saking kubur. Bar mati ucul nyawane, tapi perjalanan alam gaib. Nyatane tangi saking kubur. Utawa nyatane urip utawa nyatane tangi urip saking kubur ya bar mati. Wal jannati lan anane swarga yaiku desa nampi piwales ganjaran. Dadi swarga neraka kuwi ya barang gaib, alam gaib bisa dijangkau setelah kematian. Wan nari lan anane geni neraka kuwi ya iman. Oh kowe oleh nyembah Gusti Allah kuwi merga apa? Wedi panase geni neraka. Ya bener. Sebab kudu iman barang sing gaib. Lha kuwi dalile sih zalikal kitabul la raiba fi hudzal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi. Wedi neraka ya bener merga iman karo barang sing gaib. Ora njur kok salat kok merga wedi neraka ya ora sah salate. Ora, ki nglakoni ayat alladzina yu'minuna bil ghaibi sing jeneng alam gaib ya kuwi anane swarga neraka. Wedi kudu iman. Iman ya wedi karo neraka karo anane swarga. Wis bener. Ora kok salat kok merga ganjaran mlebu swarga ya ora sah salate. Ya wong goblok. Tahapane wong awam kuwi ya kudu wedi anane, kudu iman anane barang gaib utawa alam gaib. Alam gaib kuwi ya anane tangi saking kubur utawa anane neraka lan swarga. Anane swarga yaiku desa nampi piwales ganjaran. Bener wis anane neraka wedi merga genine panas. Wal jannati lan anane swarga yaiku desa nampi piwales ganjaran. Wan nari lan anane geni neraka wa yuqimuna shalah wa yuqimuna lan padha jumenengake sapa lazina jumenengake as-sholata ing nglakoni penggawe salat. Wis tandane wong sing iman maring barang gaib anane swarga lan neraka njur gelem nglakoni salat. Orang nglakoni salat yo kepriye malah diweden-wedeni. Salat karena surga dan neraka ki yo ora dadi. Yo berarti ra iman karo ayate. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata. Nah, kira iman nek ana wong nglakoni salat kok dipaido dipermasalahkan lah kowe oleh salat mergo wedi neraka mergo ngarep-arep swarga. Salah kowe ya ucul imane wong jelas dalile le iman mergo dadi wong sing iman kowe kudu dadi wong takwa kowe kudu iman anane swarga lan neraka njur nglakoni salat. Wa yuqimunas shalah jelas. Wa yuqimuna lan padha jumenengake sapa lazina jumenengake as-sholata ing lakoni penggawe salat. Ae yaktuna tegese padha nekani sapa lazina yu'minun biha kelawan penggawe salat. Wis
urip-urip salate jamangahe. Ana wong kok ngomong, wah ora dadi salat kok ngarep-arep swarga utawa wedi neraka. Ya kuwi wong sing sasar, ora iman karo ayate, ora paham larikane. Zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Wong sing takwa kuwi sapa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Alam ghaib kuwi iman barang ghaib ya anane swarga karo neraka. Ling lakoni salat krana wedi geni neraka ya tandane wong sing iman. Sepaket. Wa mimma lagi salat kang padha iman ayatuna tegese padha nekani sapa ladzina yu'minuna biha kelawan penggawe salat. Wong kang padha iman kuwi mau ulihe nekani penggawe salat. Wong kang padha iman kuwi mau oleh nekani penggawe salat si kepiye? Bihuquqiha kelawan pira-pira wektune salat. Yo nganggo wektu. Nglakoni salat ana wektune dhuhur pas srengenge ponjol sithik utawa lingsire srengenge condong ke arah barat kuwi wis ya digawe gampang jam 12 tepat. Wa mimma lan iman saking barang silaima razaqnahum kang wus ngrezekeni sapa ingsun Allah ing alladzina yu'minun. Lah kowe iso mangan kudu iman. Sesungguhnya kalian semua itu dalam kondisi lapar. Aja sok-sokan tiap dina wareg. Lah wareg saka ngendi? Asline dalam kondisi lapar. Mula sing eling donga Gusti, kula nyuwun panjenengan kersa paring rezeki pahame para nabi lan rasul. Allahumma rzuqna fahman nabiyina wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wal karubiyyin war ruhaniyin bi rahmatika arhamar rahimin. Dadi sing jeneng rezeki wujud pahame para nabi lan rasul njur gelem donga Gusti estu kula dados golonganipun tiyang ingkang boten nate bersyukur. Nyatane kula tiap dina wareg mboten nyambet damel, mboten teng pundi-pundi niku nek mboten panjenengan sing paring kula mboten saged. Lah niku ingsun Allah ing alladzina yu'minun paring rezeki. A'tainahum tegese wis paring sapa ingsun Allahum ing sira kabeh alladzina yu'minun. Njur yungfiquna tur kang yungfiquna sifate alladzina yu'minun yungfiquna tur kang padha nyodakohake sapa alladzina yu'minun nanti oleh nyodakohake fi taatillahi ing dalem ginawe bekti ing Gusti Allah. Dadi wong iman duwe rezeki ya gelem sedekah. Senajan wujude pira sedekah donga sedekah ya wujud bondo. Aweh utawa weweh dateng tiyang sing mboten mampu utawa pecah cilik mbungahke tiyang sanes lan niku sedekah yungfiquna gelem sing seneng sedekah. Allah kiai ning ngomong-ngomong perintah sedekah atau sedekah. Jawab aku kan sedekah ilmu. Ora dadi nek mung sedekah ilmu tanpa bondo, tanpa ngetoke keringet, kudu cerdas uteke, cerdas atine, cerdas prilakune. Ya tutur, ya wuwur, ya sembur, ya ngomongi, nasihati, ya nyarati, ya ndongake. Kumplitan ora gemampang cari dadi kiai mulang ngaji ya ora gelem sedekah. Ngilmu sedekah ngilmune tau praktek ya ora. Tau praktek bab ngilmune ya ora. Ngomong swarga ya urung tau mangkat nang swarga, ngomong kematian ya urung tau mati. Nah iki kan perlu disempurnakan dengan banyak-banyak memberi sedekah wujud bondo. Dadi nggo bersih utawa dandan ngilmune. Ya carane kepriye minggolet. Nyambet gawe apa kepiye, duwe dhuwit sing ati-ati, iki nabung apa kepiye nggo
nyodakoi ngilmune. Muga-muga ya sawise ngerti ayat Quran dipahami sing tenanan, ora dadi golongane sampah agama, mung iso ngomongi ra praktek, sering menasehati kebaikan tapi ora nglakoni perkara sing apik. Muga-muga kula lanjenengan didoaken sifat-sifat halal sing menjadikan Gusti Allah ora ridho. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Ya benar. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi